Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula, Anik Putri Syafira saking kelas sedoso TKJ kalih. Pawarto ingkang kapisan nggih punika wisata ing Museum Kretek. Wisata niki wonten ing Getas Pejaten, Kecamatan Jati, Kabupaten Kudus. Museum Kretek diadegake kanggo nuduhake menawa Kretek ngembangake nganti cepet ing tanah Jawa, utamane ing Kota Kudus. Museum iki ngenalake sejarah Kretek babagan proses ngasilake rokok Kretek saka manufaktur manual nggunakake teknologi modern. Museum Kretek minangka siji-sijine museum rokok ing Indonesia. Ana 1195 koleksi sejarah Kretek ing wilayah iki. Kalebu dokumentasi guide Niti Seminto sing ngadegake pabrik rokok Baltigo. Uga ana bahan lan peralatan rokok tradisional. Foto saka pendiri pabrik Kretek lan barang-barang. Barang promosi ing rokok ing kepungkur kanggo saiki. Kalebu diorama proses nggawe rokok cengkeh. Saliyane nyimpen macem-macem koleksi, museum iki uga duwé macem-macem toko kreasi kanggo macem-macem kelompok. Makatan kalau wau pawatos senging kula, kepanggih malih ing pepanggihan sanes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.